kepareng matur dhumateng panjenengan sedaya nun inggih mundi dawuhipun Bapak Karnata sekalian ing kalenggahan punika netepi darmaning sepuh Hamiwaha Putra Mahargya Siwi Kusumaning Ayu Mbak Ratna Ningrum Permadani tata cara siraman nut laksitaning budaya luhur tata cara adat widi widana ingkang sampun sinengker ing tanah Jawi gagrag Surakarta hadiningrat ing pangajap sageta rahayu widodо kalis ing Gerbida kairing sesanti jaya jaya wijayanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sih rahmat tentrem rahayu awit nugrahaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih mugi tansah tumedhak tumanduk lumintu lumintir kajiwa lan kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung dumadi Widodo Raharja Niskala. Nuwun para pepundhen sesepuh adi sepuh ingkang satuhu ing pamawas wah wekda ing pituduh. Para pinisepuh ingkang langkung hamastuti para pepuyaning kautaman ingkang pantes pinundilan napeten. Para pangban-pangbanding praja miwah satriyaning negari ingkang nampa pandam-pandaming kawula tasih ingkang pantes sinumba sekaring pakurmatan. Para sujana-sujananing budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu padya. Mliginipun para dwija permadani bergodo 17 ingkang pantes sinumba sekaring pakurmatan sagung para kadang siswa ingkang dataringga murdaning akram lumintuning budi asta saking Gusti Kang Wasih satemah ambabar daya pangarita ingkang tumanduk dumateng para kawula tasih. Tasihna ing kalenggahan punika panjenengan dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kaharjan katentreman saha kabagas waratan. Langkung rumiyin sumangga sami manungsa puja dumateng Gusti ingkang amurba wasesa.
Mugi salamiring ati purwa madya wason saged kasembatan kanthi lulus raharja kalis ing erbeda. Mradapa awit saking keparengipun Bapa Karnata sekalian. Kula ingkang kapidan sinarya ambuka wiwaraning suka wenganing wicara dawaraning kandha. Minangka jejering pambyara rantamaning tata cara siraman kusumaning ayu ratna permadangi. Tiyang sampun pinanjang pinakit rinapaka dening kula wangsa. Ingkang tartamtu kula kawetaraken wonten ing pawiyahan prasaja ing kalenggahan punika ingkang kapisan pambuka. Tata cara danipun nunggih pasang plek KTP lan tuwuhan dening Hamangkukarsa. Purna pasang plek KTP miwah Tuhan tumuli katindhaken tata cara detik latu miwah adang sepisanan. Tata cara kanggo sekawan sungkem pangapekten. Ngracik toya siraman tumawah tata cara ingkang bangka gangsa. Titilaksana ing angka 6 rumentahing barokah donga. Purna rumentahing barokah donga. Tumuli katindhaken tata cara utusan intun toya. Siraman tumawah tata cara ingkang angka 8. Purna tata cara siraman tumuli katindhaken tata cara pecah pamor. Purna pecah pamor tumuli katindhaken tata cara bopongan. Pagas rikma miwah tanem rikma tumawah tata cara ingkang angka 11. Titilaksana candhaipun pagas tumpeng lan dulang pungkasan. Purna pagas tumpeng lan dulang pungkasan katindhaken tata cara sadidawet. Wontene titilaksana ingkang pamungkas paripurna. Mekaten menggah rantamaning tata cara siraman ing kalenggahan punika kasuwun panjenengan sedaya lalagan kanthi mardu martining penggalih ngantos dumugi paripurnaning gati. Nuwun matur nuwun gending kasibet. Sagung para tamu kakung sumawana putri ingkang dahat kalingga wardaning akrami. Tata cara salajengipun nuninggih pasang plek KTP lan tuan dening Hamangkukarsa. Tata cara pasang plek KTP lan tuwuhan kinurmatan unggeling gending ketawang Sangyang. Pamangkukati masang plek KTP wonten piwaraning sason. Plek KTP kaasta sesarengan dening Pamangkukati saking dalem ageng. Plek KTP kang kadamel saking nam-naman blarak menika mengkuwerdi nur sejati sejati nur wujuding pepadang. Ing pangajap mugi pinarengan pepadanging Gusti kang murbing dumadi. Wontene Hamangkukarsa Bapa Karnata anggenipun kagungan damel gadah mantu Pinarahayu wilujeng. Plek KTP kapasang wonten ing tengah-tengahing tuwuhan.
Kanorta masang blek KTP wonten ing sak tengah-tengahing tuwuhan kabantu dening Ibu Ratna Permadani. Purna pasang blek KTP tumuli Bapak Karnoto hanjang kepituhan masang cengkir gading sakjuduk. Menika mengko pasemon mugi calon temanten sarimbit kusumaning ayu dalasan Dimas Bagus saged nyawiji ing karsa manunggal sita rasa mewah karsa anggenipun bebarengan hampanggun paliwisma ingkang hayem tentrem hangayem. Purna pasang cengkir gading sakjudu tumuli pasang pariwulan ing pangajap mugi-mugi calon temanten putri kusumaning ayu Ratna Permadani anggenipun badhe lelumban mugi pinarngana sandang pangan ingkang mirah. Sagung para tamu kagum mewah putri ingkang dat kinurmatan. Cengkir gading sakjudu menika ugi mengkuwardi manunggaling priya lan wanita. Purna pasang blek KTP tumuli hamangga karsa badhe katindakaken tata cara cetik latu miwah adang sepisanan. Bapak Karnoto sekalian tumuju wonten ing sasana pedaringan. Ibu Pamangkukati Ratna Permadani ngindhit tombo wontene ingkang Rama ngasta tampah tumuju ing sasana pedaringan. Tumuli Ibu Ratna mundhut uwes kanthi pangajap mugi peparingipun uwes saged nyekapi kapara tirah kangge kepetahan mantu anakipun istri. Pakne niki mangke wonten tamu kula badhe masak jenengan ingkang rencangi nggih. Iya Bune, sliramu sing ngususi aku tak dadek geni. Paripurna detik latu miwah adang sepisanan tumuli Hamanggukati tuju ing sasana rinengga. Sajaning para tamu kakung miwah putri ingkang maha luhuring budi. Tata cara salajengipun nun inggih sungkem pangabekten sengemipun calon temanten putri sinawung ing patetan lan ing pagendingan. Calon temanten putri kusumaning ayu Vivi Permadani Itbak Kanjeng Rasa rindu Allah rindu walidaini
rindaning Gusti, rindaning wong tuwa. Nger anakku cah ayu Vivi Permadani. Nalika kowe isih cilik tak kudang tak pondong tak lelo-lelo tak suwanake ana ngersaning Gusti. Muga-muga sira besok bisa kawengku dening priya kang sembodo tatak tanggung jawab. Ing rekan punika Kanjeng Rama kanthi bingahing manah slirah wis kawengku dening priya. Nger anakku sing banget tak tresnan. Aja namung golek jeneng yo Nger, nanging kudu bisa gawe senenging liya. Aja golek marem yo Nger anakku, nanging kudu bisa gawe mareping liyan. Paripurna calon temanten putri anggenipun songem pangabekten dumateng Kanjeng Rama Dalasan Ibu. Kanthi lulus raharja kalis ibu tumuli calon temanten putri kakanthi dening Kanjeng Rama Dalasan Ibu tumuju ing sasana siraman. Calon temanten putri kakanthi dening Rama lan Ibu manjing ing sasana siraman. Bapa Kanarta Dalasan Ibu Ratna Permadani Hamewiti ngracik Tirta Prawetya Adi ingkang mijil saking sumber pitu. Pinilih wilangan pitu mujudaken pralampita. Panyuwunan mugi sadangunipun dinten pitu lumampah Gusti tansah hanjagi sucining lahir lan batinipun calon temanten putri. Mila sinebat Tirta Prawetya Adi, Tirta kang wis ngarani banyu, Prawetya kang wis ngarani luhur, Adi ateges linuwih. Sawus nyata pitu kasontak tumuli pinaringan sekar ingkang pinilih. Bapa Karnata Mundutaya Tirta Prawetya Adi kaparingaken dening Bapa Suntara kagem siram jamas temanten kakung ing pangajab. Mugi-mugi kanthi toya Prawetya Adi punika calon temanten saripit saged manunggaling cipta rasa miwah karsa jumbuh kang kinayuh rahayu kang tinuju tinipihna ing reritu. Sahyaning para tamu kakung Semawana putri ingkang minulya
paripurna ngrajik toya prawita adi kanthi lulus raharja kalis ing rubida tumuli katiraken tata cara rumentahing barokah donga ingkang badhe dipun sarirani panjenenganipun Rama Kyai Darmaji dumateng Bapak Rama Darmaji Sasonawara kula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Sagung para tamu kakung Sumawarna putri ingkang sinudarsana ngaturaken gunging panuwun kunjuk dumateng Rama Kyai Darmaji ingkang sampun kepareng-paring panjurung donga siram jamas badhe temanten putri mugi-mugi Gusti Allah hangijabahi panyunipun amin. Sagung para tamu kakung Sumawarna putri ingkang daat kalingga murdaning akrami tata cara salajengipun nun inggih siram jamas calon temanten putri kinurmatan ungling gending Ganda Kusma. Sumangga. Sinawung laras sing gending Ganda Kusum. Bapa Karnata ham miwiti siram jamas kusum maning ayu saking mustaka tumuli pamit angan lemebet ing sambaran. Mugi-mugi kanthi turya perwita adi calon temanten putri kusumaning ayu Ratna Permadan pinaringan cahya sejatining cahya nur ilahi. Sasampunipun pinulas ing pantuna citranipun saged hang nglangkungi sulistya ing warna. Mugi-mugi kanthi tumetesing tirta prawetya adi ndadosaken kiyating kulit daging balung lang sumsung calon temanten putri. Mugi-mugi kanthi tumetesing tirta wening ndadosaken suci lahiring batin calon temanten putri. Katon kambang kumambanging sekar setaman aning jroning gendhong kencana arupi wujuding sekar mawar abrit lan petak sekar melati sekar kantil lan sekar kenong. Sekar mawar abrit lan petak menika mengko sasmita manunggaling priya lan wanita kinarya nenggarake wiji lestarining temu. Sekar melati menika mengko werdi melat ing ati
sedaya pakarti ingkang linampahan kanthi linambaran ati kang suci. Sekar Kantil menika saking tembung kanthi laku menika mangko pasemon sedaya gegayuhan lamun kepengin kasembatan kedah kanthi pambudidaya. Sekar kenaka menika mangko pasemon mugi-mugi sedaya panyuwunipun calon temanten putri saged kasembatan pinaringan bagya mulya miwah sandang kelawan pang. Dumuli hamangku kati Bapa Karnata paring bebilas pungkasan dumateng calon temanten putri. Mugi-mugi kanthi siram jamas calon temanten putri pikantuk berkah remas tinggut paripurna nindakaken bebilas saking kendi daya-daya ingkang Rama dalasan ibu jumangkah sangejenging calon temanten putri kendi arsa kabanting dening Kanjeng Rama dalasan ibu. Ora pisan-pisan aku mecah pendi Bertolo ananging mecah kendi sari iya pamoring anakku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La haula wala quwata illa billahil alizil azim. Kawriyan ponang kendi ambyar dadi sawalang-walang ing Bantala ing pangajap mugi mboten namung pecah pamoripun calon temanten putri ugi calon temanten putri badhe amecah pikire amecah penggali mecah sangking wewengkoning tiang sepuh bidikari mandiri tumuli temanten putri kabopong dening Kanjeng Rama dalasan ibu tumuju ing sasana buson. Calon temanten putri kabopong dening Kanjeng Rama dalasan ibu punika mboten ateges ngegungaken watak unggungan namung suka wewarah dumateng para kinasih bilih Rama lan ibu minangka jejering tiang sepuh tuhu dumateng katresnan. Paripurna calon temanten putri kabopong dening Kanjeng Rama dalasan ibu manjing ing sasana busana kanthi Lusraharja kalis ing rupita tumuli badhe katindakaken tata cara pagas rikma lan tanem rikma. Calon temanten putri kusumaning Ayu Vivi permadani nyepengi bokor alit isi toyo miwah sekar triwarna rikma kapagas dening ibu nilai sangking kiring tengen miwah tengah.
Bagas Rikma tumuli katiraken tata cara tanem rikma wonten ing sasana ingkang sampun kasamaptakaken. Hamangku karsa Bapa Karnata sekalian tumuju ing sasana tanem rikma ingkang sampun kasamaptakaken. Bagas Rikma wilangan kaping 3 sayektosipun wilangan ingkang mengku pangajap panyuwun ingkang jangkep nenggih suci lahir gesang lan prayalanipun paripurna tanem rikma tumuli hamangku karsa katindakaken tata cara pagas tumpeng lan dulan pungkasan. Badhe penganten putri kakanthi dening Kanjeng Rama dalasan ibu dateng sasana pagas tumpeng. Tumpeng pinagas dening Kanjeng Rama. Wondene ingkang ibu njangkepi lelawuhipun tumuli kadulangaken ngger anakku kang banget tak tresnani iki ana rejeki peparinging Gusti resepana muga-muga dadi kekuatan balung sungsung lan dadi sarana gedhe rasa syukurmu marang Gusti Kang Maha Agung. Bapak Karnata handulang calon temanten putri kanthi kebak ing rasa asih. Tumuli ingkang ibu paring unjukan tirta wening. Menika mangku sasmita pilih calon temanten putri saged dados kiyating daging balung miwah sungsung. Sahyani para tamu kakung semawana putri paripurna tata cara pagas tumpeng miwah dulang pisanan tumuli katindakaken tata cara sadi dawet kinurmatan ungling gending ladrang Sri Rejeki. Monggo. Ladrang Sri Rejeki wis ngangkang memandang ing awang-awang. Karya reseping sasana pawean asung panjurung lampahing tata cara sadi dawet. Daya gesangipun calon temanten putri saged rahayu selamat. Hangimba wewarah dalem ing Surakarta hadiningrat. Ibu ngracik dawet mundhut sekedhik winamdahan gelas. Lajeng kasaosaken dumateng ingkang garwa sepatus kapareng hangin sipi langkung kurung. Ingkang mekaten mengku pamrih murih anggenipun bilih
dawet mangke linadosaken dumateng para tamu datang akarya sarulan puji. Sasampunipun ngincipin dawet kinalih sampun cekap lan murwat raosipun bapa. Ajeng tetawi dumateng para tamu tinendaya-daya mundhut dawet. Para tamu mundhut dawet kagem arta kreweng ingkang sampun kasamaptaken saderengipun. Arta kreweng menika mengku sasmita. Bono sadhe dawet tumuli Kanjeng Rama dalasan ibu tumuju ing sasana piniji. Payung menika mangko samita hayun gambaraning kauripan. Tumuli Kanjeng Rama dalasan ibu. Asilipun sadhe dawet kaasta tumuju dhateng salebeting dalem kaetan dening Kanjeng Rama dalasan ibu. Kirang langkungipun pikantuk 1 miliar. Alhamdulillah. Mugi-mugi pineran berkah rahmating Gusti. Lajeng hasilipun sadhe dawet kaparingaken badhe penganten putri ngger anakku kang banget tak tresnani iki Rama lan ibu antuk rejeki paringane Gusti Kang Maha Widi tampanana rumatana muga-muga bisa kanggo pawitan anggonmu urip miwiti mbangun bali wisma. Calon temanten putri hanampi kanthi suka renaning penggalih gumpiraning manah tumrap peparingipun Rama lan ibu. Mugi dados sarana tumedhak ing kanugrahaning Gusti kang murbi dumadi. Sanjane para tamu kagum sumawana putri ingkang kinurmatan paripurna sati dawet tumuli titilaksana ingkang pamungkas nuninggih penutup. Kula minangka pampiyara kathah kekirangan saha kalepatan labet budi dayaning manungsa kirang sampurna mawan-wantu nyuwun agunging samudra pangaksama. Wasana akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.